balas gending. Udah orang pengen balas dendam Rai Dewek dibobrok. matanya orang pacek pengen jerawat. Bromokaken hormat. Ngaturaken matur kesuwun dihormati didi ale dhewe nok ning awujake aduh ya lah kebangetan bintang tamu disemburi Bintang tamu kayak kucing keren sembur karo banyu. Ampun galanya. ajale mimine yene aya yene di panitian papulo broko itu kawan bapak jenggo nok alim gede. Nah ning lebakian Usman kaya mangan buah si malakama. maksud Kang Kusman Yen kita melu karo rakyat, ya tentu kita ki oli salah, oli bentuk bener kuno Kang saking Kanjeng Bupati Wira Penggali. iya Lamun kita melu mari Kanjeng Bupati, ya tentu kita berdosa gawe sengsara karo Ikat telagus wayana kan. Ikat jeragali nih kok. Ika kecek kelibat. Ikat sandakan. Susulan. Oh, puncak HP dan cemburu ke sawah. bocah ku ngeburung sawah bisa Tuli sampean ku wis tua. Adelok milih-milih bocah nom.